Mat banget ngene iki yo terus Bu. Apa mboten Mas? Ora iso ngene iki lho. Mat banget dirungokke waduh ngono. Lah biasane oper kok Mas. Ora iso, tetep kowe ae. Nanjake kowe ora tau melu aku ae. Lah aku ora dijak kok kon melu. Lah iku kegiatanmu ki wah yo. Angger enek campur sari Umi Hafifah, campur sari kidul Umi Hafifah, kulon Umi Hafifah. Kabeh arep dijarah kabeh. Yo. Si ora hoax. Nah, yo terus kene. Mat banget ya. Yo ndak? Yo ndak? Kempule. Nah. Hmm. Wis kaya Burus Yati nang ngene iki. Iki Burus Brand. Mbok aja sia-sia nak karo aku wong Oh, iya. arang-arang petuk kok terus sampean Lho, sia-sia. lah awake dhewe iki wis ora sapa-sapa meneh nak sak lumrahe nak nyonyo ngene iki lak yo ora apa-apa to yo ngene iki geguyonan. Oh, mung guyon ya, Mas. Yo. Mangga mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga. Mangga mangga. Mangga mangga. Mangga. Yo. Pramitra kang mi kang mi kang mi nalya niki wau sing nyuwun Pak sinten? Pak D Suyono lah ingkang D. kagungan Suyono. kersa. Lah. Nggih. Dasare piyayine gapyak gemati banget karo aku kuwi. Niku pernah sintene jenengan to Mas? Dudu sanak dudu kadang ning lumantar budaya iso dadi bebarengan lho. Oh, iya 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 iya. Ngono kuwi dasare budaya ki dasare endah iso ngraketke paseduluran contone adoh-adoh kok Karang Gedhe nganti tekan kene nak ora saking sedulurane kenthel. Bayarane nak aku cara dene iki nomor 70. Penting seduluran. Nak cara kowe coba Piye?
sedulur karo duit pilih ndi? Pilih sedulur. Sing duwe duit. Sing duwe duit, Nah. iya. Iya. Wis, yah meniki rasa banyol-banyol Iya. Wis semangat banget ya neh, lanjut ke. Suka lenggahipun Pak Sudono. Nggih. Ya. Wangi-wangi yang pas nutut manggo. Banget nyogo nek wis kompak dasare wareg yo ngene iki. Oh iya. Oh, ngono wis. Sip. Wis kaya yoga abdi, nek iki abri. Ha. Yo. Monggo Mboten oper. Ora iso, ora Nek iso. mboten oper niki. Ora iso. Lah Nek yo. kleru aja diseneni ya, Mas. Sing kandha sapa? Kuwi kleru tak benakne, tak pernahke lho. Oh ngono. Mok paske. Lah iya to ya. Maksudnya nadane iki Lah mau yo lho, titi Pak. larase ben bener ngono, Jek. Ayo, Ngopo to ya gaya-gaya iki kok lah yo. dorame iki ngopo? sinis to? banget yo. Oh. Oh. Yo, kau ngeracun lanjut ke yo. Hemben nono hatta omben nomben nombenan Urung. urung Yo. lho malah sampean sing ora pas Mulane pernah no. lah yo makane iki Aku ki urung titis-titis banget ya. telat Ayo. kutute kuwi ya durung senggakane ya udu kuwi no. Oh, nak cara Karang Gede ngono. Oh, iki cara Karang Gede. Oh iya. Ya. Semanut aku. Iya, iki manut cara Pulung karo Karang Gede beda. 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 Desa mawa cara negara mawa tata. Iya. Yo, nah. Pakan nana hatta pakan pakanan manuke kuwi
gumandheng oh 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 Yo, balungan. Ageng buli apa sita apa Aduh, lae wong bagus. Wengi-wengi Yo, udo nyemprang. Matur nuwun. Dasare iki mat banget kutut manggung pelok barang. Pelok. Heeh, nuhuni pamundhute Pak Dikusuyono mau imbangono katresnanku. Ya, iki ngaturke sinten Pak Yono sing dikersake sinten? Penonton milih sinden sing endi? Sisae. Sisae. Iki aku rada erak iki marake. Wah, Mas, kula erak bareng. Ah. Sisae. Iso diganti nggo ya. Mas ojo dipreroki. Mas ojo dikoyoki. Arepun jalati eseri. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Kapi baden kapi mulan. Kok yo sing eling dik. Iku budaya. Nggih niki. Wilujeng dalu Cahayu. Piye. Kula minangka duta kadang kula sepuh akon manut tak anut to. Nggih. Niku nak kali kula manut. Nggih. Pokoke njogeta terus angger nang kono pokoke. Wis ya. Gawe gayeng-gayeng regeng-regeng. Betul. Aku jadi siji jane ya. Nggih. Pak Dapin ya aku meroh rene aku mau jane. Ndi Pak Dapine? Mriki jenengan Pak Dapin. Nah, Kersane kali asal teng mriku niku mboten napa-napa wis. Monggo Pak Dapin. Pak Yono, mun tepang dereng karo sing niki. Dereng. Ayo tepangan sik salim. Halah. Sinten namine? Nimas. Nimas. Mas. Tok. Nggih. Nimas Ayu Puspaning Tias. Mas Ayu Puspaning Tias. Yes. Mijil saking Mijil saking Trenggalek Jawa Timur. Trenggalek Jawa Timur. Trenggalek. Iki cakete iki barang iku Jawa Timur. Satu jurusan bis. Satu jalur. Pak Yono. Winter anak kang gorong Lagi golek sinden nom-nom. Nom-nom. Upama lho Pak Yono. Paling nak dalenge Pak Amu mriyo tuwa-tuwa. Nggih kula Nggih. tanggapan nak wayangan iki kula mawon belah murah, meriah, gayeng. Nom-nom kabeh. Nom-nom kabeh. Nggih, dalange nom sindene nom. Mungkin asik rene. Garenge tuwa. Sama dia. Sama tua kok.
Gak apa-apa. Kira-kira imbangane ketresnanmu ku yo penak pra dijukiti kira-kira. Nggih, lah niki wonten kathah panyunan lumantar streaming Pak De. Oh, nggih. Saking Kalimantan menyimak monitor nonton bareng sesarengan matur nuwun nyuwun lagu Memanik. Lah niki langkung wigati Memanik langkung rimian kados pundi Pak De? Imbangi ketresnanan mawon. Oh nggih. Niku kan karangane Pak Tengkleng niku. Oh nggih. nggih. Kula menggertos sithik-sithik. Yo karo. Wis, sakniki Yo. dibawani riyen. Anu. Karo Mbak Riwis sisan ya ora apa-apa nek ora Ya, Nggih. cocok. Ah. Nyuwun saya penonton nggih kangge ngregenaken nggih. Nggih, Kesane jenengan mboten wangsul. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, cocok. Pundi Mbak Priwis pundi? Cocok. Yo, Oh, iya. lah karo Mbak Riwis lah. Nyewer loro dak apa-apa. Dak Sasi apa-apa. sampe loro. Ah. Ora bendino Dik Pak yo. Nyawer ora bendino entekno lah Pak, entekno Kok lah. Pak Tengkleng wis tak tantang kok. Wah, jenengan iki. Weh, Nggo sinden kok nggur 6, 10 to tak sewer kabeh. weh. Tenan Jos nantang jenengan iki kote. Pak elok. Sesuk nek nantang aja Pak Tengkleng tok, Pak. Ning asal regane murah Lah. rene. Nak nggo 10 dicari bayar opo nek ora wani. Iya, apik iki. Nom-nom. Nggih, apik iki, Pak. Yo dibawani riyen. Bawani. Pokoke nganggo bawa terus. Ayo, kelingan mau. Kelingan di awan. Nyawer aku, terus Dibawani protes. nyewer. Lah yo, lah jan. Nah. Oh, cek susuk. Yo susuke di saiki, ya. Susuk? Heeh. Ora susuk mau wis komplit kok empun wis kabeh. Oh, iya. Engko nyawer neh, yo gak apa-apa. Gak bendino kok. Ya. Mbok mangga. Nah, ditanggung. Iya. Oke. Oh, iya. Tak tanggung. Ngoten, nggih. Ditanggung mboten ngono. apa-apa. Asal ora rewel manut karo aku. Imbang Cocok, katresnanku dibawani Mbak Riwis. Yo. Yo. Kita tujukke anakku lanang karo mantuku wae ya. Nggih, Iso leres. ngimbangi ketresnanan. Ngimbangi katresnane. Lah, pindho mimilan mintuna. Mas Gareng. Oke, Yo. siap. Nyoba suarane kaya ngopo? Saben dina. Lah. Ben koyo kono. Kaya dalang, kaya dalang sampean. Mung ngalamun. Kira kae arep nyanyi dalange ngono apa piye? Kaya asline. Ben ketok ori. Ori kok. Angen-angen marang Malah medeni. Lah dikeras-keras kayak gini disewer. Aku duit tak ngopo to, Pak. Lah serang anggit aku kowe iki. Alah gak apa-apa, gak apa-apa. Aku ikhlas kok. Wong sing kamu sing nggowo Mbah Lurah kok. Kowe disewer Mbah Lurah. Empun aman wis. Oh, pono. Aman Mbah Lurah karo aku kadung ngene ya. Kono dadi lurah sing nggo sebe ya aku. Harap urip bebarengan. Pak Yono, upama klakon kok aku ndek bojo kaya Mbak Nimas, kok cilike wani WA wong liya, gedene selingkuh ora bakal tak lakoni, Pak. Wah. Ayu, pinter, putih resik. Nek nganti wong lanang bejo-bejane wong lanang untuk bojo Mbak Nimas ki bejo. Iya. Kok nganti tumindak sing ora-ora kok ya kebangetan. Banget Iya. Tenan Pak Yon kuwi. Banget ya Mas ya. Tenan. Nek jenengan dhewe ra ya ngono to, Pak. Wong wedok kaya ngene nganti disia-siakan wong lanang perlu digecek. Iya. Ra ya ngono to, Nok? Didugang. Lah perlu kuwi. Jenengan nggih percaya kali niku. Nggih. Ngaten ngendikan ngaten nggih percaya jenengan. Percaya. Tulus, Pak. Tulus aku. Oh, tulus. Elek ngeten iki tulus tapi. Kok elek to? Ya eleke aja temokno dhisik Andro. Ngedon aku nek mbok arani elek. Sik tak eling. Bunga susah dilakoni. Pripun suarane kula Pak Yono? Hip. Biat. Hip. Kan. Mosok ya mentolo gur muni hebat. Yes. Lah piye kudune piye? Nek anut kitab suci sing tak rasuk, sapa wae-wae sapa sing gelem sedekah kuwi aja pilih kasih,
Yo tak pikir-pikir ning keri-keri nak menawa turah duitku engko. Ya ora apa-apa Pak, suwek-suwek lah engko tak lime dhewe gak apa-apa. Pikir-pikir. Ya pomo kok teles gak apa-apa sesuk tak PP-ne dhewe. Sing letek-letek lah gak apa-apa. Lanjut. Lanjut. Apa tega lan pun kakang hati kurat bisa lali Pon. nah ya bener Mas jos sing ngempul berarti titis Tak kira bobo. Imbang ono katresnanku ya, Mas Gareng. ije Ya. kersane ikut duet Mbak Riwis kali Mbak Yuni Yo, Mas. nyoba kaya ngapa tak rungokne. Saben dina ngalah yo yo jroning sepi Bonggo mino Mas Damar. Loas. Awas. Zo zo. Ai. Yuk yuk. Zo zo. Lalu lalu. Piye Yo yo. Yo. Lali. Tuh, 2, 3. Mau Piye ta? Ayo. bareng toh. 3, 2, 1. Mau Piye? wis hitungi dhewe aku. Ayo. Gak melu-melu aku. 1, 2, 3. Ayo. Aku melu. Melu. Balene hitung. 3, 2, 1. Mongko. Lah kono yo melu ayo, Mas. Loh, kok kono ki ngiringi? Oh iya, awet iya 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 iya. Oh, 1, 2, 3. Mongko nimas katresnanku. Bebasane lan bisa dinuku. Syukur rasa hati.
Ana katresnan Lagu kedua. Lagu kedua.